Rasane kangen tenan rasane. Lek ngene Buida Suloyo. Wah, suwi ora dipekeh cah. Suwi ora dipekeh, suwi ora enek sing mlekekni, suwi ora enek sing jan rasane iki pengen dikeloni ngene iki. Rasane pengen dikeloni, pengen dicumfui, pengen dielus, pengen dicinta, tapi renek sing mencintai. Dicintai yo angel. Maksudku cintane iki sing pas. Cintane sing pas, cintane iki sing ku inginkan, kriteriaku. Ora bangsat, ora obrolan endok karo manuk ngalor ngidul, ora manuke diduduh-duduhne wong ngalor ngidul ngono kuwi lho. Karepku ki. Nek kabeh wong wedok diduduhi manuke kok. Terus karepe piye? Ya ora yo gue jadi mosok pacarmu lho manuke tau tak delok, pacarmu ndoke tau tak delok prepeh Pre ngelu aku. Ya nek wis tau didelok wong tapi ya ora merata ngono sih. Ora maksude ora LDR-an online terus diduduh-duduhne ngono kuwi enggak. Enggak ngono konsepe yo. Lele iki kenal nangin soskemet terus diduduhi segalane yo. Nek aku kan enggak, lah aku kan langsung. Nah aku sing online ngono ki leh. Mek wong dua tok. iki mode gemblung. Aku ki bukannya dicintai enggak iso, enggak manut, bukan. Masalah iki urung serkai, urung pas gitu di hati. Terus urung melekat gitu loh. Ya opo to kok lemake akeh ya. Ngono, urung enek sing sip nang hati, urung enek sing srek. Lek cilik-cilikane ora apa-apa, ora usah ada ikatan cinta ndak masalah. Yang penting wonge wangi, resikan gitu, enggak berbulu, jembute dicukur.